makin malam udara makin ekstrim. Ning ora apa-apa, kula suwun kanthi sanget menika kantun pinten jam malih. Menika mangke sampun paripurna. Mila kula suwun pados kanca-kanca tetep tabah menghadapi cobaan menika. Tapi aku ya rumangsaku ki bareng nangger tak ndeke tanganku, sikilku ora tak nggo ngeprak ki angine saya kretos teka. Nggih, menika kula matur nuwun sanget dhateng para pundhen pinisepuh. Ing sami lenggah wonten ing gogek mriki penyanyi Bapak Duko lan sapituripun anggenipun ngawontenaken saparan. Weh, jebul ngendikanipun para ing sami manggi kalian kula sonten wau. Saparan wonten ing gogek menika malah langkung ageng tinimbang hari raya. Adicaranipun utawi ramenipun menika nglangkungi luar biasa menika mujudaken satunggiling nguri-uri dhateng seni tradisi utawi tradisi adat budaya kula lan panjenengan ingkang medal saking tanah Jawi ngenamipun saparan menika. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Tasih kepareng nimbali dhateng Petruk sak rombongan. Tasih kepareng perpitados dhateng kula sak rombongan. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ugi dhateng pengurus PWKS Magelang kang kala sonten wau kula aturi tindak wonten ing panggung nanging nuwun sewu malah kebanjur nggone gegojekan nganti kebablasan menika kula dipun paringi wujudipun ucapan terima kasih mangke menawi boten kula aturaken ndak gelo penggalipun saking pengurus PWKS Magelang atas berkenannya meresmikan PWKS Magelang di alun-alun Kota Magelang Sabtu 20 Juli 2019 pukul 20. Matur sembah nuwun saking Mas Destra, Mas Ivan kaliyan Mas Antonius. Remen kula tanpa pepindhan. Langkung remen kula menika menawi wonten nem-neman utawi wiranem ingkang sami tresna kaliyan budaya. Wonten mriki nggih kathah. Kala wau wonten piyai nem ingkang menapa paring pangandikan kaliyan kula. Pak Petruk ngagem topi kaya madu dan racun menika lho. Kaya sapa kae? Penyanyi madu dan racun sapa? Hah? Bilbrot. Nah. Sauni-uniku wong lali kok. Madu dan racun nika. Nah, paling kula remen wayang mergi pun Pak Petruk matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya sak propirane Petruk menika iso nggugah para wiranem supados tresna dhateng wayang kulit ingkang sekawit dipun wastani wayang menika tontonanipun piyai sepuh ning sak menika mboten. Kaum milenial sami tresna dhateng wayang kulit. Kaum nem-neman sami tresna dhateng wayang kulit. Matur sembah nuwun lan wah sembah nuwun tanpa pepindhan bombong raos sing manah kula. Ateges wayang menika dumugi jaman menapa kemawon boten badhe punah. Dumagi jaman menapa kemawon boten badhe ical. Nadan kula nuwun sewu, cakra mangglinganipun kodrat menika sampun limampah dening panguwasaning Gusti. Benjang Petruk menika sampun boten saged mayang, kula menika sampun sepuh nek dinae umur dawa. Seneng kula mboten jamak menawi kula nyumurupi dhateng piyai nem-neman sami tresna dhateng budaya kula lan panjenengan. Mila monggo kedadipun atos-atos sampun ngantos menjadi tamu di rumah sendiri, jangan sampai menjadi orang lain di negaranya sendiri. Menika ngaten. Tegesipun wayang menika sampun ngantos dipun mengku dhateng tiyang sanes. Kabudayan kula lan panjenengan menika sampun ngantos dipun ganti dening kabudayan manca. Menika ing saged laturaken. Ning nong nong. Sore mau jan wis luar biasa gayenge ora kaya lagune ya lagu sing lagu model saiki. Sameneika kula badhe ngaturaken ingkang klasik katur dhateng para sepuh, para pepundhen, para sutresna budaya sami lenggah wonten ing gogek mriki. Ning nong. Lho. Seragame sinden kok wis malik kabeh iki. Wis ora kembang-kembang wis. Ning ler nong ler ning. Melek. But gawe. Kedep tasma aku nyawang selendang biru. Kelongane mintuk mantan kasih ati kadep kebaya ungu nepe batik solae sembe sakane gawe minggu
Nyuwun suwantene Mbak Cita monggo. Nyai janji. Monggo. Selendang biru, selendang biru, selendang biru, selendang biru, among enake, among enake, hati. Nora tekan batin setiamu kanca-kanca monggo ya selendang biru ya wah ya isi do semangat kabeh jan tetep ana janjimu monggo dipun dawaken srepek 9 pol 8 tetep ana janjimu selendang biru ayo sing lepon wong hawane kaya ngene kok malah nganggo training to, Gong. Aku nek yaene iki olahraga ya, Tru. Wah, olahraga kok kesuken. Nek kesuk banget lak ana wong. Lho. Kok tegese ana wong piye? Aku nek olahraga yaene iki mlayu banter-bantere mandeg. Nang ngarepe wong sugih terus jukuk apa terus mlayu meneh. Lho iki jenenge maling ora. Olahraga kaya ngono dipeng-pengke ora. Kowe iki nandhane piye, Gong? Mbok sing apik nganggo tampar plastik barang sumuk aku. Lho. Hawane ademe kaya ngene kok sumuk. Aku iki do kurang gizi kok. Kowe iki do kurang vitamin. Hawa kaya ngene iki dinikmati. Heeh. Arep ademe kaya ngapa? Nek lambene meneng wae ora krasa adem. Lho kok iso? Ha iso wae. Lek marai adem ki rak lambene muni adem, dadi adem. Nek meneng wae ora apa-apa, utawa nek pas kahanane kaya ngene iki angete jan. Engko ora anget. Sing anget uteke. Ha iya, wong edan. Neng gogek iki, Gong. Heeh. Iya. Anu apa di kaki Gunung Andong. Iya. Kalau mangsa nek prei rene to ngopo? Mendaki Gunung Andong. Oh. Dhuwur kono kuwi tulisane ana tulisane Andong. Ning dhuwur ning garing-garing penggale. Heeh. Garing barang kuwi. Ha iya. Tengok-tengok nang pucuk gunung kono. Nek bunek terus langsung anjlok. Lho. Oh, bunek kok langsung anjlok ora. Apik tenan pemandangane jan seneng aku. Iya. Sapa iki telepon iki jan wis ora ngerti wektu. Teleponmu kok isih desa banget to, Gong? Liyane wis do nganggo reng kowe isih tetir. Arang tak setel polipon iki. Aku senenge jaman semono. Iya. Iki ana layang Nawala. Sapa sing nyuwun? Sugeng dalu Pak Petruk nyuwun lagu Grajagat Wangko iki. Heeh, punapa kutut manggung ingkang nyekar Mbak Ayu matur suwun. Oh iya. Ketua PWKS Magelang Ivan Sudiro. Ivan Sudiro. Oh. Sudiro ki nek nggon aku rumah sakit nek. Kudu. Iki jeneng wong ora. Sudiro Husada. Ayo dira. Tutuk sirahmu mudar ora. Ayo Mbak Ayu monggo. Kutut manggung disuwuni saka kanca-kanca PWKS. Heeh. Magelang. Jane sing bener ki jenenge apa ta, Gong? Werna-werna PWKS ana. Oh.
Senomania ana. PSS ana. PSS Persatuan Sepak Bola Sleman. Ra. Penggemar Seno Sejati, pemburu Seno Sejati. Oh. Dadi aku iki padake maling. Ha iya. Seragame abang kuwi. Oh iya. Ya ora apa-apa arang ya. Ya do gawe dhewe-dhewe. Kene mau malah Mas Dodin ngendika ini udah ada 70 anak muda sing gawe seragam kaya ngono Senomania. Wah, seneng aku terus. Iya. Oke sing padha nyengkuyung awake dhewe. Ini sebagai cambuk kita untuk selalu berkredibilitas. Apa? Kuwi lho, berkarya kreativitas. Iya. Dituntut setiap saat. Ora ketang sithik kudu ana bedane. Ya, wah kuwi angel tenan lho Le, angel nek ora dipikir tenan angel. Ha iya nek ya kudu isa. Apa gunane menungso diparingi utek? Nggo mikir raga nggo budidaya. Ha iya. Nek ora gelem digunakake, ngono, pancen bener. Ha iya. Ya, Mbak Ayu Purwalestari kemareng nyekar Gutut Manggung. Pamundutan PPKS Magelang. Monggo Mbak Ayu dienggo cegah lek karo turu ya ora apa-apa kok. Wayahe bos. Monggo. Ayo awan ya wayangan dadine sindene ya kurang turu. Ameng do gayane ki anggere muni kudune ki nek bar wayang awan kae ora ketang sak jam ki gletak. Mergo ora ketang mung sak jam gletak ki apa organ-organ tubuh ki teristirahatkan. Nah iya. Mengko tangi gregah terus turu meneh. Lho. Wis sehat maksude. Ya. Kaya ngapa dirungokke? Heeh. Engko rak saya adem. Ha iya. Gutut Manggung ora mengkeret wulu netra. Ditetesi tin mripate men bening. Abang banget ya mripate tati anggere melek ngono abing kae. Kaya wong beleken. Ya wis ben ra apa-apa. Turu apa? Hah? Mah aku. Nyambut gawe kon turu. Ha iya. Ya. Wengi pas esuk ngene wae nek mayang nang daerah adem nggawa krondo janganan kae lho. Jiro lupa 8 ki meng 4 wis beres. Ah iya. Anggere kira-kira adem mlebu klondo ketok ndase tok keding. Apik lho malah. Iki neng pelan perku sing ndi ta? Ajeng pundi? Ayo manut kowe aku ya ora apal. Aku kewajibane ora nembang kok mayang kok. Aku nak ndelok Kutut Manggung iki. Tetep ora kudal, tetep ora kudal. Tetep ora apa-apa. Halo Babu, halo Babu. Arsa Muni
Baul. Gringan. Keringan. Rekae aku ki arep takon si Wanda, lek goleki suhu ki pira to ngono. Lali nek Wanda ki ya sekolahe ra tatas saya. Dadi dhek yo aduh lali aku gayane ra iso lali. Ya aja diketar diketoki utaga ora. Mbok ya wis ben 19 derajat. Wah isih anget iki. Aku nek turu nang omah ki 4 derajat kok. Wah. Isih anget. Iya. Kamarku ki AC-ne ki 6. Waduh. Aku nek turu nek ora 2 derajat ki ra iso turu. Oh, ayo syukur. Dadi wis biasa rasane. Iya. Iya, terus. Anggung manas. Ketekung. Lucu. Awak dhewe kudune matur nuwun karo Mas mau. Kae sing iso mecah suasana kedinginan ya kae. Iya. Ya meng ngakine entek kok dipejat ngono lho. Dadi meng kaya wong nguyuh. Iya. Lah yo mantar piyo kok suarane. Kuwi nek sing dibel malah takon lho. Ha iya ning dalan ono. Sing nungkak montor ngarepe ngopo? Kaya dililing jeng. Ya. Tak kondo tangi. Ketekung. Ya. Ketekung. Kung. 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 Hop, wis. Geser mrene. Ah, men ora manggung tin. Heeh. Ya ora mung meneng wae. Heeh. Kutut kok krudak-kruduk. Oh, jeneng kutut Bangkok ya gedhe ngono kae. Liyane ya kutut cilik-cilik kutut Jawa-Jawa. Oh, kutut Bangkok kuwi. Heeh. Ya. Wow, cantas to. Lho, piye? Jan gemesake. Menyengkoke kok. Aku nek ndek kutut wis tak kethok cucuke. Mergane aleman kutute. Ameng kutut. Kres. Ya terus. Wis, oh ya Mbak Cita. Rekan-rekan. Heeh. Silakan mengartikan sendiri-sendiri. Keng. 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 Oh,
matur sembah nuwun. Ya. Jejere, monggo. Ketekong ketekong ya kong wah kademen tenan iki wis nganggo serak-serak basa iki kong kepiye ngono lho sajae. Ya dindanake ya kutut iki. Ah kutut cilik. Ki pleci apa kutut iki ya? Kutut kabeh kutut. Heeh, ya. Ya. ketekong kong Lho ki kutut cilik mah suarane gandang. Heeh. Dindanake dijejerke Mbak Ayu sing kono. Sapa ta kae? Wahyu. Heeh. Wah iki kutut wis kulino lomba. Wo. Lomba apa? Sepeda gembira. Ora ana kutut kok lomba sepeda gembira aku tutuk ndasmu lho, Gong. Ayo, yuk. Oh, ketekong ngerek iki suarane. Kutut ngerek. ngerek ya Pak. Ora apa-apa, ora masalah. Adem kok ya. Aku wae iki lho, biasane suaraku los wis saiki ana klerek-klereke. Mergo ngombe banyu putih, biasa kaya nang kulkas. Waduh, duwe kulkas po? Duwe. Tonyo dasmu. Ngino karo aku. Aku bar tuku kulkas 2 pintu. Wow. 2 pintu. Wah, gede-gede 2 pintu. Nah. Ayo. Ketekong Oh, apik kene. kong Lho. kong Wis apik iki kutut. Ayo wis ngunduri ora iso manggung ngene. Yo, Prastiwi terakhir. Wah, iki mentrok. Mentok jempolmu melocot ora. ketek Iki sing jeneng kutut underground ya iki. Oh, alah iya, sing jeneng musik ana sing ngono. Iki kutut underground iki pemecah suasana. Yur. Ketekuk. Yeah. Wis ben ra apa-apa. Ndak nesu, yo. Yo teruske yo. Yo, golek ke bantal apa? Jangan kowe. Saya dalu mundhak kaku. saya Asline aku ki ya ngantuk lho asline. Ha iki rokok siji kok rake loro iki arep ngono. Iki lho. Ayo ben saura-urane putune Bathara Brama. Wah sumet kabeh. Dan yo saya dalu mundhak asri mangga mangga ala mangga ora tok o dagelaku suwe banget iki aku wis lali aku ya wis rasa mangga ala mangga
Ngapa iku? Suwe-suwe adem. Oh, suwe-suwe adem. Iki gombal nggo ngetapoli e. Men sing penting anget kok. Langsung mau. Penting iki anyep bareng. HP tutupi tisu apa? Ayo ora iso. Aneh-aneh. Mangga. Prang Mita Mitra kancane do nembang Mbak Wahyu lho. sapa? Mbak Wahyu. Oh, Wahyu ki kon manggung ngerik. Malah guyu. Ya wis ben ora apa-apa. Wis sekarang ben go cegah lek kok ya. Pra Mi Nolya Narya engko bare iki pramen ketoprak ya, Tru? Ya. Nggo cegah lek. Nggo anu jeneng nggo ngilange adem. Ayo. Wis latihan kuning. Ora nyore wong kuning. Dhuwurmu manukku dawa. Ya. Sugeng langgahipun para tamu. Ya. Nenune. Sore Ngapa e? penonton iki lho, Pak. Apa? Penonton. Ora apa-apa. Penonton ki sing ditanggapke penonton kuwi. Ya. Do jagongan dhewe. Ora apa-apa malah. Aku iki malah do leran dhewe. Malah apik nek jagongan ngono kuwi. Engko cegah lek kok ya. Oh, nggih. Nah, nek aku semelange nek sirahmu sirah tatin gathuk. Kowe ngene tatin ngono. Duk ngono. Dadi neson. Ha iya. Ya. Nah, anggere kowe geguyu omong terus wae. Mbok yakin tenan sale entuk rumangsa entuk respon kok. Heeh. Wis karepmu. Iya. Sare-sare ya omben sing positif metu sego sik apa wedang sik kok omben kok njur pakan ora sing positif sing ngendi omben monggo omben hata omben
ya neno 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 Rasmi krama Rasmi Ya. Entekke ya, Tru? Heeh. Neno neno. Mangga. Raning menjayalah ya Mas Pamundutan iki mau wis diaturake. Saka PWKS Magelang. Ya. Gerajakan utawa Utut Manggung. Ya, nggo wis diaturake. Ayo genti kowe, Tru, arep nembang apa? Aku tak nyuwun Mbak Tiwi supaya nyekar. Oh iya, heeh. Sing mau urung jumeneng. Saiki dikon jumeneng. Heeh. Ayo. Ya, men Ngopo iki, Gom? Saya adem, Ndra. Ya matane rasa ditutupi. Iki kok peteng banget to, Tru? Matamu ditutupi kok oh iya, Jeng. Sri Mulat kuwi. Dagelane Sri Mulat dinggo ra. Ya. Ya. Mbak Ana Pertiwi. Ya, kepareng ngaturake apa iki sih? Kowe nek karo Mas Jumbuh kuwi kepernah apa ta? Pak Lek. Oh, Pak Lek to? Nggih. Pak Lekmu to kuwi? Nggih. Oh iya. Wah. Ya. Wis kepareng lenggah. Iya. Ngaturke apa Mbak Tiwi? Kembang rawe nggih. Kembang rawe. Nggih. Dibawani monggo. Ya. Mboten medal ya, Pak. Apa? Mboten medal. Piye? Mboten medal. Ora metu. Nggih. Kaya piye carane? Sengit aku ya, Tru ya. Sabar, Kong, sabar. Larang ki tuwekan ora. Omongane crebang-crebung. Iki ora iki ngapa jane kowe iki do ngapa kok tas-tas iki. Aku ki mau muni mbok piye carane. Lho, tegese nek swara ora metu, kuwi ki piye to? Dombeni wedang panas. Ngono lho. Piye carane iki maksudku dombeni wedang panas. Sing masuk kartu kuningmu ora nganu, Tru. Apa? Akumulasi kartu kuningmu ki ora jalan. Asosiasi. Oh, asosiasi to, akumulasi kartu kuning. Oh, bal-balan wae. Gaprak wae, Tru, aja. Kok yo digaprak ora. Ngawur ora. Yo, aturke apa? Ora apa-apa, alon-alon. Yo, golek nada sing rendah. Yo. Rindu. Yo. Ngagem niku bawane. Apa? Rina wengi kuwi. Dadi ati kowe ya. Kembang rawe. Ah iya, bawane nganggo Rina wengi ngono kuwi. Apa tak karepmu lah. Wis terserah.
Heeh. Sing dhuwur ya wis jenenge adem ki ning swara angel tenan lho nek ora iso njaga. Mulane sindenku do mati suarane. Heeh. Ya. Memanismu. Nah, metu ngono kok sithik. Tenjang kowe. Aku ora rono aku. Ngopo? Aku ndak dipulosara. Ya mulane omongane sing apik. Aku muni piye kok suarane kowe metu tenan kok. Memanisan. Memanismu. Ngono ya. Angu jiwat. Angu jiwat. Akawe rucita. Rujiting. Agawe Rajikon. Rajikon ki jenengmu ta? ruciting gale. Ah, tekan kok pokoke ora ora suarane tekan. Lara mata. Lara apa? Kang si nadya upama Munduta roti Rukmi tartamtu heeh tartamtu tak ruti ibarat wong oyak celeng ora terus wah ngene wak dupak raine ora ganggu wong nembang ora aku ya ora apal samune siap komandan wah yo hormat barang tartamtu tak ruti ibarat wong numpak wong prau ajen bagoe bacut cangkem elek ora lumampah tanpa jarekku apik ta ing madyaning peperangan ora ing madyaning jala Tirta Jalantara nidi temah konjing anggen jong ning paku lingan mangga kembang rawe dados ya
Ki Rama ya tenanan ya tatang ya monggo Mbak Tiwi iki nek kon joget rada banter sithik ora gelem ayo dadi mung dilombok mene ngene iki tak tung gendang du ngono ta heeh nek dikeseke tak tung gendang du kudune ngene iki nek mung di Aku kira ngapa-ngapa lho, Tru. Oh, buandem watu ora. Jogetane dilambake. Ayo, ya ngerti aku. Ya coba saiki Mbak Cita. Ya, iki yo garwane Dadung Ngawuk. Wah. Dadung. Jumeneng, Pak. Ah, ya. Iya. Ya. Arep nembang apa, Mbak? Cita. Ya, Mbak. Cita-cita ta. Sing keras ngendikane, Pak. Sing napa? Keras. Wah, aja keras-keras ora. Ya, nganggo alon sithik ning terus keraske. Heeh, ya kaya ngono mau lho kendangane tak dung tak dung gendang ombange nangka tiga walunga ora nanggone para manungsa manungsa oleh-olehmu apa ora nek wong do takon ngono kae to ayo Mbak cita-cita ta nembang apa iya Sing dereng napa, Pak? sing urung Oh, nenten sing nyuwun sesidemen. oh ya apik kowe. Heeh. Sesirepan, sesideman. apik tenan kuwi. Ya dibawani sesideman. Ya. Ki ya malah urung diaturake. Jane ya sesideman terus caping gunung kuwi biasane wis kerep metu ning nggon limbukane kira-kira mau kok urung metu sesideman iki. Ah iya. Urung sidem berarti. Ah iya. Ya, monggo. Andara sang pekok. Pekek. Anderek sang pekek. Priya bagus kang olah budaya
Slendang Selendang kuning kang saking wukir swara kurang permana swara kurang permana ning wasesa ngungrum marang bendara Dyah Sulestya pijer ngincangake alis terus kok terus kincang liwat kincang alismu ketugahan banget Dian sing girong barang ya suarane ora entek nane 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 ya ngopo reng ndak diantel Bagong aku wong aku ora ngopo-ngopo kok iki saiki dagelane do anarkis nganggo keplak-keplakan barang ya mangga urip ana oh
Matur nuwun Mbak Cita. Sing nyanyi ya trampil, sing ngendang ya trampil.